Karena sudah menjadi kebiasaan, masak nasi di dandang lebih enak daripada masak nasi di Magicom. Kira-kira ada yang sama nggak ya? Halo dulur, kembali lagi di mini vlog Mbak Lili. Masih edisi di rumah Simbok ya dulur. Nah iki aku tag video niki sekitaran jam 9 ya dulur. Mau esok ki aku mau nggawe sarapan nasi goreng. Berhubung masak iki yo ora kesusu, makanya aku nggawe nasine tak liwet ya dulur. Kebiasaane Simbok ning omah kene iki nek masak nasi ki mesti nganggo Magicom. Tapi karena kebiasaanku masak iki tak liwet, tak masak nganggo dandang, kok rasane yo kangen yo. Kaya niki enak sego nek dimasak liwet daripada dimasak nganggo Magicom. Kira-kira enek sing setuju nggak ya? Tapi pastinya sesuai selera masing-masing dan tentunya kebiasaannya juga. Nah lanjut ke video. Liwetane wis tak tumpangke ning dandang kari nunggu nasine mateng. Terus ning pawon mburi kuwi mau tak nggo nggodhog sajeng ya dulur. Sajeng utawa nira kelapa sing dideres bojoku mau esuk. Ben kabeh mateng bareng, lanjut aku meh nggawe sayur. Dadi rencanane aku meh masak sayur sop, terus goreng tempe asin karo nggawe sambel. Wes ngono kuwi wae enak pol ya dulur. Ben sayur sope ki ora sepi-sepi banget, ben anakku ki ya medok selera, tak tambahi bakso ya dulur. Terus tempene men dadi tempe asin, cukup tak wairo iku wae ya dulur. Sing kulino ndelok videoku mesti hafal no, akhir-akhir iki semenjak enek ning omahe Simbok, aku ki jarang banget masak sing senenge sayur santen. Mergane kan ning kene ki aku gur masakne bojoku, wong jenenge ya nunggu omahe Simbok. Simbok ki lagi ning Semarang, terus nek bapakku ning omah kono ya mestine dimasakne mamak to. Jadi sakwene ning omahe Simbok, aku tak menyesuaikan karo selerane bojoku sing asline ora pati seneng karo sing jenenge sayur santen. Tapi ya piye meneh sing jenenge isih sak omah karo wong tuwa, ya mesti to aku ki ngetutne selerane wong tuwa. Masa iya anak arak egois kan ya mesakne bapakku. Pemeneh kuwi ki kur sing jenenge panganan, masa ya bapakku ki ngasih ora wareg kan ya mesakne. Wong nek bojoku ki ya asline mangan iki gampang, nganggo apa wae iki ya gelem. Nah termasuk iki nyayur sop, goreng tempe nyambel, iki mau ki ya request bojoku, jare pengen banget dimasakne sayur bening. Lah kan tenan to, sayure mateng, segane ya ngepasi mateng, langsung wae gek tak entas segane mendang adem. Sepurane ya dulur, voice over diganggu suara pitik ning omahe Simbok ki akeh pitik dulur.